Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Antuk mboten, Bu? Nah, yang kita tunggu-tunggu sudah hadir. Kole tekoe padha seragame ketone sehati. Ngaten Ustadzah, monggo dilanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadaratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi, khususan ila arwahi jami'il ahli kubur minal anbiya wal mursalin, wa khususan ila almarhum Haji Asmawi bin Amin. Mudah-mudahan tansah dipun paringi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Mas'ud Mastuki selaku PWNU Yogyakarta, saha Ibu Nyai ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai ugi para Ibu Nyai ingkang boten waget dalam sabat asma karimipun, saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi Kapanewon Kalasan
Wabil akhos dumateng Bapak Panewato yang mewakili Bapak Kapolsek Bapak Daramil dari sektor Ugi Koramil Kapanewon Kalasan ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Kelurahan Purwomartani. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Semiono selaku Lurah Kelurahan Purwomartani saha Ketua Tim Penggerak PKK ugi sakpunggawanipun Bapak RW Bapak RT wonten Kelurahan Purwomartani. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Maryati selaku Bapak Dukuh Sambiroto ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Sohibil Bait sing arep mbayari nyong. Panjenenganipun Ibu Hajah Sunarti saha putra putrinipun saya minta tepuk tangan dulu kangge keikhlasan beliau ngontenaken khaul ingkang sepindah senajan rondo kempling nanging kuatipun iman Islam dipun sengkuyung kali putra putri ingkang soleh solihah sehingga ngawontanaken sedekah ingkang luar biasa dalu menika dalam rangka birrul walidain. Khaul ingkang kaping sepindah almarhum Haji Asmawi bin Amin. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Hajah Sunarti sakduriyah putra wayahipun tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kelurahan Purwomartani, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar GP Ansor, Rencang Banser Denwatser, Rencang Linmas dan seluruh organisasi keamanan wonten Kelurahan Purwomartani dalu menika ingkang tansah kula mulyakaken. Mboten supe dumateng jamaah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaaken lan sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan ora keduman snack jajan. Mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, tetap keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipil tara klet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajane tuntas Kaji Sunarti njaluk diambung. Diambung putra putrine sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng adeg muga-muga imane kanthi jejeg sing lenggah ngleasah sing padha ahli ibadah sing lagi sakit ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi wudunen ilang wudune sing lara mata ilang larane paringi sehat walafiah diparingi ghirah semangat ibadah amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ternyata jenazah mayit-mayit tenggene alam barzah tiap dinten berdoa. Doane mayit tenggene alam barzah, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit anggen donga tenggene kuburan, Allahumma ij'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dados keturunan ingkang rajin ibadah. Kok amine terlambat niki kaya kayane amargi rati dalam kali berdiri kali jumeneng ngadeg pareng. Subhanallah ketawi saking wingking. Masya Allah cek suara sampai kiri. Assalamualaikum. Masya Allah yang di petengan halo masih sadar. Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine barokah. Dumugi wingking mriku. Assalamualaikum.
Masya Allah, niki ngapunten kula makili Ibu Hajah Sunarti sak keluargi. Leres Bu Hajah Sunarti nggih. Nggih, Bu Hajah Sunarti, beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung. Pramila sing rawuh niki ternyata melebihi kapasitas. Mpun siap snack mawon ternyata mboten cukup amarga sing rawuh niki kathah luar biasa. Pertanda kapanewon kalasan adalah orang-orang yang ahli ibadah. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara hutange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Niki menawi duduknya duduk praktis, bokonge nglemprak sikile atis, berarti ngajine badhe sekedap napa dangu? Oh, ingkang dangu. Berarti mangke cekapan jam pinten? Jam pinten? Jam 1 subuh. Sik tak ngitung. Niki dalem minggah jam 09.00, mandape jam 1. Berarti ngajine sekawan jam. Subhanallah, berarti Piyayi Wiro Purwo Martani adalah wong-wong sing geragas. Yo ngaji kok 4 jam onten teng mriki Kiai Mubaligh ceramah sampai sekawan jam onten. Onten. Masya Allah, Kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah sekawan jam. Ya Allah, niku ngundang napa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tansah beto manfaat maslahat barokah Allahumma. Kula nyun operator sound system bantuanipun niki suara efek kali ehone sakwetawis dipun icalaken rumiyin, kecuali sak mangke menawi mau sholawat ngagem eho lan efek. Nah, kados niki asli suarane mumpuni leres. Soalnya ngagem eho lan efek pangapunten suarane kula niku dasare serak-serak berserakan. Dados nek ngagem echo niku malah mboten patoso jelas. Dados suarane asli. Ngeten iki nggih, Bu. Matur nuwun Pak operator sound system niki audionya namanya audio napa? 3 bersaudara, subhanallah. Berarti 3 bersaudara kandung sedanten. Alhamdulillah, Bapak Ibu kandung niku. Alhamdulillah usahane luar biasa, mudah-mudahan 3 bersaudara audio sound system tambah laris, rezekine sing murah berkah barokah. Amin Allahumma. Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah, dadosaken anak turunane kula wong sing ahli ibadah. Allahumma. Ternyata yang hidup berdoa, yang sudah wafat tetap berdoa. Apa bedanya? Kalau yang masih hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Tapi kalau sudah wafat meninggal dunia empun sedo, mayit teng kuburan pancen berdoa. Tapi ketika mayit berdoa tenggene jero kubur mriko ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah, tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Kok mawi konsepnya begitu? Nggih, karena ngendikane Kanjeng Nabi, idza matabnu adama inqata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang kok umpun sedo putus sedaya amale kecuali 3 perkawis sepindah sedekah jariyah, ingkang kaping kalih ilmu ingkang manfaat, dan yang ketiga sedang kita usahakan bersama waladun solihun, kepingin dadi wong ingkang soleh. Allahumma. Kula badhe nyuwun tanglet nyuwun piterang kalih Purwo Martani sebelah ngajeng. Assalamualaikum. Bu,
Teng mriki wonten jamaah pengajian. Wonten jamaah muslimat wonten. Jamaah fatayat wonten. Saking Aisyah nggih wonten. Alhamdulillah wonten jamaah tahlil wonten. Jamaah Yasin wonten. Mugi-mugi istiqomah. Sing salah kaprah hari ini maaf-maaf. Onten acara haul, onten acara yasinan, ahli waris ngundang grup yasinan ken moco yasin, tapi malah ahli waris ora melu moco yasin. Onten teng Purwomartani. Onten. Mangkat wonge mangkat. Mangkat ya Allah, kerudungnya warna nopo? Warna ireng. Niki nembe ana. Sejarah pengajian bunyaine nggih tumbal ki nembe ana. Yakin Sambiroto tok niki modele. Ya Allah, niki kula ujung pucuk sikil nganti tekan sirah ki ireng kabeh. Kok iso-isane jeran ngarani aku? Dudu wong Cilacap, dudu wong Sumberoto. Sumber napa Sambi? Sambiroto. Wong kono ngisor langit ado. Maaf. Lho wis maca Yasin tapi ora dingamalke, luwih-luwih wis maca jarene nanggap ana tahlilan tapi kok malah sing ahli warise ora maca Yasin. Padahal kan konsepe sing dongane mboten terputus adalah doane lare soleh-solehah. Lah kok malah ahli warise ora maca Yasin, berarti mboten konsepe awaladin solihin yadaulah. Dadi konsepe au grup yasinan solihin yadaulah. Wong grup yasine sing maca Yasin jebule karena ternyata ahli warise ora melu maca Yasin sebab ora iso maca Al-Qur'an gara-garane kawit cilik ora ngaos. Karo kiai ora basa. Ulang. Dijawabe, ya. Ulang. Putra-putrine mboten saged maca Quran sebab kawit alit ora padha ngaji. Sing tuwa aja basa karo sing nom. Kudune kan sing nom basa karo sing sepuh nggih to? Maka kena apa hari ini Ibu Hajah Sunarti saestu ngawontenaken acara haul karena disengkuyung putra-putrine. Putra-putri ngendikan kali Ibu, Bu, niki kangge mengenang almarhum Bapak. Ternyata kalau semanten pun derek berjuang tenggene Purwomartani. Alhamdulillah dipun paringi jabatan. Mestine nggih Bu, menungso mesti ana kekurangane. Ning insyaallah Bapak kapundhut rumiyin merga Bapak piyayi sae. Niki kula pun derek ngumpul-ngumpulaken rejeki. Ayo Bu, nanggap mumpuni. Bu Kaji Sunarti tanglet kali ingkang putri. Mumpuni niku sinten, Dek? Ya kuwi, Mak. Bocah Cilacap sing cilik ireng merongos. Oh, saiki ora merongos. Ya Allah, saiki ora merongos. Ya Allah, oh wis ayu. Ora ayu piye dina-dina kramas kaya ora. Ya wis ora anyar kok wong 8 wulan ya wis ora anyar. Ngapunten ternyata putra-putrine ngengetaken biyen sakderenge sukses dados kepala desa merintis karir niku susahnya luar biasa. Ternyata biyen sakderenge almarhum dados lurah. Ternyata almarhum panjenenganipun Bapak Asmawi ngendikan kali ingkang garwa Bu Hajah Sunarti. Sang suami ngendikan ngeten, ayang embeb Bu Hajah Sunarti mangsuli dalem ayang papi. Wonten dawuh napa? Ngene iki, Mak. Aku sepisan jaluk ngapura tenan. Aku nitih karir ngeten iki
Sampai sadurunge mawon iki usahane jan tenanan dipun paringi oleh Gusti Allah ujian sing warna-warna. Malah iki aku kok sisa nyepeng arta mung 20.000, Mak. Iki tak pasrahke rono. Nggo tuku bumbu dapur. Muga-muga ki 20.000 iso bener-bener biayane anak ben dadi laris soleh-solehah. Pak Haji Asmawi ngendikan ngaten, Bu Haji Sunarti mangsuli, ya Allah Pak, ora usah mawi njaluk ngapura. Kula seneng banget di bojo model jenengan. Mergo panjenengan menika mulai dari nol kersa berjuang sesarengan. Insya Allah Pak, iki 20.000 mergo bersih halal thayyib nggawa manfaat jur barokah. Almarhum Pak Haji Asmawi wekdal sugenge terus nangis ngrangkul Kaji Sunarti. Ya Allah Pak, aku ra nyono duwe bojo paling ayu sak alam jagat raya Sabiroto. Matur nuwun ya Mak, sampeyan kersa setia ngancani aku sabrada sabrene. Syukur sangat malah iku 20.000 bisa kanggo seminggu ya Mak. Kaji Sunarti mangsuli, insya Allah Pak, iki 20.000 ora namung kanggo seminggu tapi kena kanggo setahun. Nggih tumbas tanggalan kalender Pak. Di balik suami yang sukses pasti ada doa istri yang solihah, yang doanya sakit tembus langit pitu. Betul leres. Mula kula nggih mboten nyono mboten nyangka saged beliau menika dipun tilar kalian ingkang garwa, kuat sangat iman Islame sampai ngontenaken sedekah niki mboten nggih pamer. Ngawontenaken acara hol geden-gedenan ngeten iki mboten kersa dialem. Wong niki nanggap mumpuni jebule modale akeh. Ra percaya hitungan bareng-bareng. Kembange duit, panggunge duit, rebanane, sound systeme, lampu soklene, terope, seneke, mumpuni. Oke dewe. Leres Bu Kaji Sunarti bagian kula kathah piyambak. Jujur banget Kaji Sunarti, muga-muga barokah Bu Kaji. Lah nanggap kula mau niki modale sak kathah-kathahe, lampun kelangan garwa kok kantun kelangan bondo nggih sedekah. Niki kan definisi ikhlas sing sak temene. Kula ulang serius banget niki kula ceramah. Apa maneh alis aku nyeleng kirut ngene iki? Serius banget ya aku. Soale ikhlas niku gampang diucap tapi amal sing paling berat. Mila setan nggodha wong ikhlas niku mboten kuat. Sampai-sampai ganjarane wong ikhlas niku paling banyak. Mila menawi ikhlas kok saged bentuk wujud. Kalau ikhlas bisa digambarkan dengan benda, maka ikhlas niku digambaraken emas murni. Saya ulang, ikhlas niku gambarane emas murni. Kanan jenengan niku sing gelange selengen nganti tekan kelek, sing ali-aline sekeong-keong, sing kalung dawane tekan wudel. Selama Anda membeli perhiasan di toko emas, niku emasnya memang emas asli, tapi bisa diperjualbelikan teng umum karena sudah kecampur logam, kecampur perak, kecampur kadmium, kecampur titanium. Mbak Nini manggut-manggut kaya ngerti. Jadi emas yang kita pakai tumbase teng toko perhiasan memang emas asli tapi sudah tidak murni. Sedangkan ikhlas niku adalah digambaraken emas murni, emas tulen, karena memang emas niku kan warnanya kuning. Tapi tidak setiap yang kuning niku emas, karena bisa jadi kuning-kuning niku tahu. Ning arep dhewe banter salah sekedap tak tanglet. Bu, sampai belakang sana halo.
Kula badhe tanglet mriki tenggene Kalasan menawi tahu niku biasane warnane kuning napa putih? Oh putih. Ya Allah, pantesan jawabannya jenengan gak sesuai harapan. Jebule tahune mriki putih. Ora kuning. Pantesan sing arep jawabannya beda. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata ikhlas niku digambaraken emas murni, emas tulen. Saking tingginya titel ikhlas, Imam Al-Ghazali ngendikaaken halakan nasu kulluhum illal ulama. Kabeh menungso urip teng alam dunya bakale musnah. Menungso urip teng alam dunya kabeh bakale sirna. Sirna niku cara Kalasan apa ya? Ilang. Aku direwangi ben ngajari nganti jam 1 bengi. Ulang. Ya ngono kan passwordnya. Ulang. Sik. Niki kersane tambah semangat grup rebanane pun mulai jam pinten jenengan grup rebana? Oh, jam 7 wau subhanallah. Kaya kayane niki perlu asupan saweran. Ditaburin nggih sholawatan nggih Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Tuku aci diwadahi gelas mangkat ngaji atine. Nah ngono kuwi sekalian dadi backing vokal. Aja backing soda. Tuku peci, engko dhisik sabar dimatke. Dumarep napa saweran ra sabaran. Tuku peci. Jebule wong ngeprank seneng ya Bu ya. Tuku peci karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu anake rolas diamini. Wong aku cita-citaan ya pengin anake rolas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi salawat sareng Allahumma Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. iwak bandeng apa iwak sepat awang ayena gendeng ora wajib sholat tuku beras kalunge coklat yen ngaku waras ora mungkin ninggal sholat sholawat Allahumma Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Kaji Sunarti uripe berkah
وسلم على Sayyidina wa maulana Adadama fi ilmillahi صلاة Daimatan bidawami mulkillahi sembilan kali Allahumma صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد Adadama في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Shollu ala Nabi Muhammad. Masya Allah niki grup rebananya rebana dari mana? Dari Magoharjo. Niku masih Indonesia. Oh ya, kan kula mboten apal daerah istimewa Yogyakarta. Mula tanglet rumin saya sawer dulu grup rebananya monggo. Nggih, sami-sami. Nggih, kenapa kok rebanane disawer ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri to, Bu? Dalam-dalam nggih. Lagi krisian, mengko nek nganti jam 1 amplope tambah. Boten sing tambah ganjarane Allahumma. Non sewu biduan yang golek kerja, golek gawean. Tapi ngapunten, menawi kok wong lanang, bapak-bapak, kepala rumah tangga, imam keluarga, antuke kerja, salate ora ketinggalan, niku ora kerja maneh, tapi disebut golek maisyah. Napa niku golek maisyah? Kerja ning ora lali nggone lek nglakoni ibadah. Ya ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer rebana, nyawer santri. Anu niki santri nggih. Santri tapi ana sing rada tuwa sithik ya ora masalah. Disawer mon pinter lek mangsuli ora usah repot-repot tapi ditampani. Ngapunten sangat sing kula sawer rebanane kan ampun kawi jam 7. Sing bakul-bakul pedagang mudah-mudahan sing laris sing barokah. Kula kawit biyen niku nek ora tuku dagangane bakul ya didongake sing sae-sae to, Bu. Nggih niki kudu ngati-ati mula pancen sengaja bakule slata slidik kawit tau. Siap make mawon. Nggih, alhamdulillah. Soale napa pedagang bakul niku dingendikaaken tenggene I'anatut Thalibin, ternyata pedagang termasuk pekerjaan yang utama. Ning wonten rankinge. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken afdolul mukasabi az-zura'atu. Sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Ah, cocok niki sound sistemnya mau ngelengeten. Wis aja diutik-utik meleh. Anu tunyukane. Apa ki jenenge? Operatore. Ayo, operatore yo berarti piyayine. Sing ditunyuki aja operatore, ki tunyukan apa nih jenenge? Sing anu napa pentol-pentol. Pentil-pentil niku. Soale kersane sound sisteme. Monggo mboten menapa jenengan badhe dagang sing penting teng area yang sudah ditentukan panitia. Panitia mawon sudah benar-benar menyiapkan segala sesuatunya. Niki nyiapaken pengajian niki mon saestu ditata dados nggih ngapunten pedagang dengan adanya viral hari ini yo nun sewu njaga adab sami-sami njaga sareng-sareng ngaten nggih Bu nggih. Sadean pareng tapi teng daerah sing kirane mboten ganggu jamaah. Kados niku monggo-monggo. Monggo. Sing dados pedagang, sing dados bakul, muga-muga ya sing lancar barokah, sing laris, muga-muga rezekine sing manfaat Allahumma.
Soalnya nek model zaman saniki viral sekedik rame, jejak digital sudah ndak bisa dipungkiri malih. Dados monggo pengajian silahkan pengajian, panitia juga kudu dihormati, nggih toh? Lho panitia mun pun konsep lah kembang niki masyaallah lek notos sewengi ora merem ki. Lah nggih, dados genon sewu boleh jenengan pedagang sadean tapi silahkan tenggene daerah ingkang pun tentuaken panitia. Cocok nggih? Cocok nggih? Nggih, monggo. Kanjeng Nabi ngendikaaken afdolul mukasabi az-zuraatu, sautama-utamanya pekerjaan yang pertama menjadi petani, yang kedua menjadi buruh atau tenaga ahli, yang ketiga menjadi pedagang, dan yang keempat menjadi seorang pejabat. Artinya kula panjenengan sedaya kaparingan nikmat dados menungso yang terlahir saja laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Kita lahir niki sudah dalam keadaan paling sae bentuke ketimbang makhluk sing lintune. Amangka ketika mados rizki, mados ma'isyah niki sudah termasuk memanfaatkan nikmat yang luar biasa. Maka entah jenengan pedagang, entah jenengan seorang petani, silahkan bergelutlah tenggene jalan sing diridhoni Gusti Allah sesuai dengan kapasitasnya, tentu dengan jalan yang terbaik. Nggih Bu nggih. Sing dadi petani ya petani yang baik, sing dadi pedagang ya pedagang yang baik, yang jadi mubaligh ya mubaligh yang baik, yang jadi pejabat yang baik. Suami Anda kok menjadi buruh, menjadi petani pedagang, ora usah cilik ngati. Suami jenengan seorang kuli bangunan pun rasah mawi minder. Bahkan sampai garone jenengan pun seorang maaf tukang rongsok ibaratnya, nggak usah insecure karena kabeh mau bukan pekerjaan nista. Kula ulang sepeda mali, entah tukang macul, tukang matun, tukang daud, tukang derep, kuli bangunan, sampai tukang rongsok itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, iku nembe sing diarani nista. Oh ya Allah, rasanya kok kaya kampanye aku ya Allah. Maka hari ini kulon jenengan sedaya kedah pirsa posisi. Allah pun ngendikaaken watilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku pun jatah, empun gilir menungso wayahe masa kejayaan dan kehancuran bainan nas kangge pelajarane uripe menungso. Ada wayahe pasang, ada waktunya surut. Ada kalanya di atas, tentu onten kalane di bawah. Onten wayahin jabat, dilantik, ada wayanya lengser. Sampai-sampai ada waktu kula panjenengan sedaya datang, mestine onten waktu kembali. Maka kula panjenengan sedaya sakniki mumpung tesih diparingi kejayaan. Kejayaan napa? Tesi urip, tesi ambekan. Iki ambekan kabeh. Alhamdulillah dadi menungso tenanan ki. Pemelih si nek teng petengan ki nek ora dicek kodam, iku nek ngantuk ora konangan, kudu dicek barang. Soale menungso niki tanpa sadar nek lagi jaya-jayane piyambake sak penake dhewe nyepelekke karo tiyang sanes, sampai-sampai maaf tega untuk mencari jabatan, meraih posisi kejayaan dengan cara menjelek-jelekan yang lain. Teng mriki mboten nonton. Nontone teng mriko iso langit adoh. Padahal menungso niki nek bener-bener beriman kudune sadar watilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Ada wayahe jaya, ada wayahe lengser. Nek lagi ning dur ya kelingan, onten wayahe kembali, onten wayahe lengser, onten wayahe tengandap. Ada zaman sekarang, ada juga zaman dulu. Ning ngapunten, jangan serta-merta kula panjenengan sedaya ngucap zaman dulu konotasinya suram. Zaman dulu niku jadul, zaman dulu niku awon, boten selalu bahwa kenangan niku adalah buruk. Contoh kecil, Nasi Daria tahun 80 nyanyi akan lagu jilbab
jilbab putih lambang kesucian, lembut hati penuh kasih teguh pendirian. Ya Allah tiba-tiba dadi vokal kabeh jenengan. Bu, zaman tahun 80 Nasidaria menyanyikan lagu Jilbab Putih. Karismane wong jilbaban niku luar biasa, ruhnya niku karismatik. Padahal tahun zaman 80 wong nganggo jilbab niku barang langka. Tahun zaman 80 kan wong rata-rata wedok tesi plontrosan. Plon ana sane mburi plon. Zaman 80 niku wong nganggo jilbab niku tesi langka. Lah hari ini sapa wong wedok ora jilbaban? Kabeh wong wedok niku pun rame ngagem jilbab. Nggih mboten? Wanita kantoran ngagem jilbab, pegawai puskesmas ngagem jilbab, teng rumah sakit yo nganggo jilbab, mangkat maring pasar nganggo jilbab, mangkat arisan nganggo jilbab, mangkat senam yo nganggo jilbab, nganti bapak-bapak kuli bangunan yo nganggo. Saking ramene jilbab di zaman sekarang, tapi maaf, walaupun rame zaman sakniki wong nganggo jilbab nun sewu, ruhnya wong nganggo jilbab, karismatiknya wong nganggo jilbab niku berkurang. Sebab nopo? Dikonotasikan nganggo jilbab nggak setiap wong jilbaban apik. Goro-garane ada oknum yang nggak bertanggung jawab. Sinten ono niku nek nang live TikTok niku wong wedok sirayo kerudungan tapi dadane pating penjoto. Malah sengaja ditawak-tawak nyonya. Dados ngapunten ingkang kathah, senajan sakniki alhamdulillah wong wedok niku jilbaban kabeh, tapi ruhnya derajate wong nganggo jilbab niku berkurang. Berarti artinya zaman dulu niku nggak selalu bentuknya suram. Karena nyata mbien pun ketika tesi longko jilbab, kenapa kok Nasidaria sampai antuke nyuaraaken wong nganggo jilbab begitu indah. Berkibar jilbab di setiap waktu, di sepanjang jalan kulihat. Dadi mayoret kula. Soalnya ngapunten ingkang kathah, dengan saya menyampaikan ada masa kejayaan, ada masa kelengseran, harusnya kita sekarang kan mikir, oh iya ya, aku saiki iso nandur apa? Ben anak turunanku iso nyicipi tanduranku. Hari ini kita bisa minum air kelapa, niki kelapane ketutup kembang. Ini pas kula nembe nikah niku Bu Kaji Sunarti, kula nek saben teng pengajian kali panitia niku mboten diparingi kelapa muda tapi dikei cengkir. Kenapa pengantin anyar diparingi cengkir? Jare ben kenceng lek njungkir ngono. Lah sakniki bareng wis 8 wulan niki diparingi kelapa tua. Wis ora cengkir ora degan malih ki, namanya kelapa tua, jare nggo ngresiki ngono kuwi. Matur nuwun Kaji Sunarti, ya Allah, jan pengertosan banget. Niki ngaose sampai jam 1 subuh Bu Kaji. Lek enggih mantep banget ya Allah, njen. Anu, saya ngajeni sampai jam 1. Kalau hari ini kita bisa minum air kelapa, artinya orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Maksudnya berarti orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang. Aku iso nandur opo, ben anak turunanku iso nyicipi tandurane. Harusnya kan hari ini kita mikir begitu. Soalnya maaf, sering masyarakat bahkan tiang sepuh mboten sadar. Sak penake dhewek, sak polahe dhewek nggih monggo urip-uripe panjenengan niku hak-hake panjenengan. Sampai jenengan jadi orang tua dino-dino masang slot yang ngono, dino-dino judi togel yo silakan.
arep dina-dina mendem mabok nggih silahkan monggo. Nganti dadi wong tua awake kebak tato nggih mboten wonten sing larang. Sampai lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ula, ndasane ngisor kloget-kloget. Ulane jenengan guyu-guyu apa? Iki lagi cerita ula sing ana matane ye. Ngaji kok pikirane rono-rono sampean. Maaf arep dadi wong tua sak penake dhewe silakan, tapi nun sewu. Sak nandur-nandure wong tua, anak niku yo iso nyicipi tandurane. Pramila nek ketika wong tua, anak ana. Asli Cilacap dadi anak ora ana. Mriki ana. Mriki ana. Mboten ana. Subhanallah. Mriki lengon apa lengah? Oh lengo. Mriki batan apa boto? Boto. Berarti nek cara Cilacap kentang, cara kene kentong. Oh, berarti kentange wong Jogja ki atos-atos. Sallu ala Nabi Muhammad. Ketika orang tua punya persoalan, jangan sampai anak turunan niku diikut campurkan. Soale pernah kejadian biyen ngajine sampai jam 1 kan? Ya mung takon tok aku. Sederek lanjut Kaji Sunarti niki kula nampi titipan amanah. Ya Allah ora modal banget panitia. Dikai cepitir kula. Cepitire meneh soekan kardus snack niki. Serapopo lah, ada titipan amanah yang ini ternyata datangnya dari TPA Sepedukuhan Sambiroto dan Masjid Nurul Huda Sambiroto. Ngapunten dalem nyampeaken amanah rumin nggih Bu nggih. Amanah dari panitia. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni tenan iki? Kabar baiknya, pengajian hari ini adalah disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Ibu Hajah Sunarti Sakduriah Putrawayah untuk acara Khaul almarhum Bopo Haji Samawi beserta keluarga. Dan inti pengajian hari ini adalah mutlak pokok dari hajat pribadi Hajah Sunarti Sakkeluargi alhamdulillah. Dan Hajah Sunarti telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni untuk pengajian hari ini sudah sekitar 2,5 tahun. Kawit tonggoku meteng babaran nganti meteng meneh. Meteng babaran nganti meteng meneh. Ya wajar to lek nunggu 2,5 tahun. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi sodakoh TPA Taman Pendidikan Al-Quran Sepedukuhan Sambiroto dan untuk kemaslahatan Masjid Nurul Huda Sambiroto, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku, cuma kebablasan moco. Bu, ngapunten, niki ternyata panitia pun izin kari Baca Sunarti nggih. Ngapunten ingkang kathah, niki hajat pribadine Haji Sunarti. Tapi ternyata ada panitia dari Taman Pendidikan Al-Quran Sambiroto kalian Masjid Nurul Huda Sambiroto badhe nyuwun ikhlas panjenengan diajak sedekah, Bu. Kinten-kinten nek diajak lho niki. Mboten dipalak, mboten tapi sesuai kemampuan singkirane sugih. Gone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane sepeda motore pecek. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel kok sedekah mung 2.000. Kan isin karo wudele. 2.000 solasi meneh. Ya duit tetep duit munine tapi mas tanto tum sesuai kemampuan. Ngaten nggih Bu nggih. Ngapunten ingkang kathah panitiane pun siap kotak infaknya.
Menawi siap monggo kotak infaknya naik teng panggung, akan saya awali dulu sodakonya dari saya. Monggo Mas, jenengan sing nyepeng niki nggih gelar sorban keliling sodakoh. Niki kotak infaknya lain daripada yang lain. Niki sanes kotak infak tapi gendul. Niki Yogyakarta niku panggenane sultan. Aku kula nembe sumurep lawas-lawas niki. Jan saestu kula sumerepe kan biasane kotak nika ngangge kardus air mineral nggih Bu nggih. Utawi nun sewu sorban utawi taplak modele ngaten atau didamel malah ngangge nika kardus sing nggo bungkus kulkas kata niku kan ben entuke akeh ngono. Ya Allah, ki nembe kula ngertos niki Masya Allah. Kotak infak sing bolongane kaya pengantin anyar. Aku niki susah niki lek nanti muncrat di serapopo lah kawontenane ngaten. Jan bener-bener wis surate mangken niki nganggo sopekan kardus. Nanti kotak infake niki saestu gendul niki ya Allah ki mesti ana jine iki Bu. Saya beri 3 permintaan niki set kula rin sing kudune sedekah. Kenapa kok kula sing kudu sedekah rumin? Makane aku ra sedekah dikirane Ustadzah Carkoni. So ngajar iso nglakoni. Iya Allah, Saibul Hajat juga matur nuwun sanget sing gelange ali-aline keong-keong pukat. Tak ceritani Bu, wingi pas ngundang kula kan tindak teng Cilacap. Malah Bu Kaji Sunarti asta kanane keroncong, gelang keroncong, sing sebelah kiri niku sing sak leker-leker. Lah ternyata bareng kula kepanggih kok sing asta kanan keroncongipun pun longko. Jare wingi nembe didol nggo nambahi modal nanggap mumpuni ya Om. Ya Allah Bu Kaji tak adol gelang dhisik Bu Kaji ya Allah. Niki berkah rondo lek gadah pahala. Niki pun saya mulai. Sudah saya pribadi lajeng baca Sunarti. Jenengan persiapan ngrogo dompet. Sing ora ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Grup rebana rasa melu nyawer ora apa-apa. Wong aku yo ngerti jenengan malah mung-mungan nampa saweran saka aku kok malah nggo di sedekahke. Sepindah malih kotak infak ini ya ora pas kotak infak ya. Gendul. Galon ya. Galon sedekah. Galon infak sedekah hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian, bukan untuk nambahi amplope mumpuni, tapi mutlak niki kangge infak kagem TPA sepedukuhan Sambiroto lan jamaah Masjid Nurul Huda kangge kemaslahatanipun. Ngaten nggih Bu nggih. Kotak infake muter, monggo Mas silakan Karang Tarunanya bertugas untuk mengidarkan gendul galon menika wau monggo. Silakan diiderkan. Diringi selawat kangge nambahi berkah nggih Bu nggih. Monggo diringi selawat rebana kotak infake keliling. Shallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi
Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbanya tetap keliling, ngajine dipun lanjut. Niki kula sumerep ternyata memang maksud dari panitia Karang Taruna ingkang ngideraken kotak infak kok ngangge galon, ingkang bolongane kaya apa mau? Apa nganten anyar? Jebule niku ben singkirane lintune badhe ngerogoh dompet niku ben boten kesusu. Soale sing tengah jeng nglebetakane nglebotakene nglebokakene memasukkannya ketemu memasukkannya antuke memasukkan artonya niku ben rada suwe akhirnya sing wingkingan kali persiapan sing mone badhe ngrogoh 20 ya ora pantes 20 tak maringi 50 karo golek sing 50.000 jebule niku to konsepe nggih kula paham kabeh mau wonten maksud dan tujuan jangan serta-merta langsung melihat dengan kasat mata terus harus dicari di filosofi dicari tasawufnya maka sedekah panjang dinten menika alhamdulillah Gusti Allah pun janji masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah tiang sodakoh digambaraken nandur wiji siji tukule pitu bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700 tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha Allah akan menambah jumlah pahala kagem sinten kemawon ingkang sami remen sedekah amin Allahumma. Hari ini panjenengan sodakonya arupi yotro, arupi arto duit, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak berupa duit malih, tapi ternyata digantos teng Gusti Allah dengan bentuk badane sehat, sehat walafiat, putra putri solih solihah, keluargane ahli ibadah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni tangga tepalih, niku gantos saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki. Amin Allahumma. Lanjut. Terus duren-duren, roti-roti, biyen yo biyen saiki yo saiki maaf hari ini kita hidup di tanah Indonesia dengan sentimental yang begitu tinggi. Kalau ada orang tuanya punya masalah anak edo diomongi sesuk ojo liwat ngarepane Yu Sartinah kowe. Loh neng apa mak Sartinah ki wong rapi janji kowe anakku kok liwat nganti tekan aku weruh sampean mlaku ning latar Yu Sartinah sesuk ora tak anggap anak meneh kowe. Lho wong tuane sing ono masalah kok anak disangkut pautke. Wonten tiyang mriki kados niku? Wonten. Mangkat wonge mangkat. Ya Allah ora usah takon krudunge warna apa. Ujung-ujungnya aku meneh sing go tumbal. Lho anak niku ora ngerti apa-apa. Bisa jadi malah adanya anak niku akan mengguyup rukunkan keluarga sing biyen pernah pecah. Saya matur begini, saya ambil saking sejarahipun pimpinan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sing maca selawat terlambat. Ulang. Saya ambil saking sejarah yang kita tunggu-tunggu syafaatnya niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ngono kuwi ya Allah, masalah ki nembe ngunjuk Pertamax turbo apa kan jenengan ki. Biasa niku YouTuber niku kula pun paham sing awake gedhe dhewe. Insyaallah wong lemu tandane barokah. Sing kuru jenenge rante dosa. Soalnya ngapunten sangat model YouTuber kados niku ben kirane rame, bene shootingane, videone kata sing nonton niku cari viewersnya begitu. Sampai ngapunten kula mawon wingi nembe keluron. Tahu keluron enggak? Cara mereka napa? Sami keluron. Ya Allah kok basane padhe kok padha kali ngen kula. Keluron niku keguguran. Wong kula mau nembe keguguran. Setelah keguguran seminggu kula harus ngisi pengajian malih. Yo YouTuber niku lek ndamel
thumbnail judul teng YouTube niku nggih supaya mancing viewers sing nonton kata mumpuni perdana ceramah setelah keguguran. Empatinya di mana ngaten. Jadi memang konsep hari ini yang ngaku-ngakunya YouTuber niku harus belajar etika. Harus belajar adab yang sae. Jangan sampai nun sewu sangat untuk menjual apa yang dibutuhkan tapi menghalalkan segala cara dengan mencari aib orang untuk diperjualbelikan ataupun masalah orang untuk diperjualbelikan. Ya nun sewu kula mon ya sedih luar biasa kula mawon niki dugi mriki niki tesih wingi sempet ya tesih nifas dan kula pikir meleh ya ketimbang kula ngedaun pikirane ya dibeto happy bahagia keluargane kula mon ya sampai mikire berhari-hari sampai radoyan mangan akhirnya tak pikir setelah memang nun sewu kula wingi hajatan gedenan niku ya Allah hajate kula ora balik modal aku. Karena tiang kagungan hajat jangan diniatke golek bathi tapi wong barang gawe hajatan diniatke ikramud dhaif. Napa niku ikramud dhaif memuliakan tamu. Lah mula senajan hajate kula ora balik modal, kula bar nikah langsung bathi iso meteng aku Bu alhamdulillah. Bener-bener bojoku ki cespleng tenanan ya Allah. Mampu memblendungi saya. Ridho rahmatipun Gusti Allah kula dipun paringi lancar, paringi rejeki rada cepet anggen dipun paringi keturunan. Nanging panci setelah kawan sasi jebule memang kula cek kesehatan kandutane kula ternyata dokter niku memvonis bayine kula niku perkembangannya mentok sampai umur 4 bulan saja. Lah kula mboten percaya, akhirnya yo saya cari second opinion dengan dokter yang lain di rumah sakit berbeda, ternyata vonisnya juga sama. Tesi dereng percaya, akhirnya saya dirujuk untuk ke rumah sakit Karyadi. Pokoknya antara Karyadi kali Sarjito, ning karena kula saking Temanggung mergo bojo rencang kangkunge kula niku memang saking Temanggung kula milih teng Karyadi. Lah teng Karyadi dicek malih untuk ketiga kalinya, jebule tetap sama. Pikir kula sampai 3 kali kok mboten percaya bukannya ngeyel tapi don niku kan prasangka. Prasangkanya manusia kan gak 100%. Terus akhirnya kula cari second opinion, ternyata setelah dicek memang kandutane kula memang sudah mentok umurnya 4 bulan di kandungan dan harus dikeluarkan dengan cara normal. Karena sudah 4 bulan jebule kula lek keguguran niku mboten nonton ciri-cirine keguguran. Karena dokter matur pilih saya metabolismenya tinggi, ternyata bayi niku ndak kuat mengintili mae ceramah jebule. Kula kuat sangat memang alhamdulillah sampai kula diinduksi niki dipacu, didamel kontraksi buatan 6 hari niku memang sampai enggak medal-medal niku janin. Setelah janinnya keluar ternyata memang sudah dalam keadaan sedo. Mboten nonton nyawane niku janin. Memang mpun kawan sasi dipun suceni, njur dipun kain kafani, disolatkan kemudian dikebumikan dan diparingi nama. Bapak kula, Bapak Cilacap mereka maringi asma namanya Hikmah. Lajeng mara sepuh kula Ki Haji Usman Ridho, ki cilik ireng mrongos ki mantu kiai ki. Mbak durung pirsa tak kei ngertos. Bapak mara sepuh dalem maringi asma Hayati dados Hikmatul Hayat, hikmah pelajaran hidup yang begitu luar biasa. Diantaranya setelah keguguran niki pasca pun bersih dikiret niki sakjane ken kata-kata istirahat, jadwal agenda ngaji supaya untuk dikurangi rutinitasnya. Sakjane kula nggih kepengin niki ceramah kali turunan Kaji Sunarti. Tapi alhamdulillah semangate kula dadosaken rahmatipun Gusti Allah dados teng masyarakat pun nggih sae. Pramila iki tekan ndi kok dadi cerita ngono aku ya. Oh iya, YouTuber. Jadi kalau YouTuber itu kan katanya konten kreator. Kalau konten kreator berarti yang membuat konten dengan idenya sendiri loh. Tukang ceramah niki mikir, ki aku ngomong dikira ora mikir aku ki. Lah kok sing disoting rainya saya dengan materi yang saya sampaikan kemudian diperjualbelikan. Ndak masalah
kalau niatnya memang syiar dakwah. Tapi kalau dengan judul hari ini, dengan cerita judul yang kurang pas nggih ngapunten ingkang kathah, tolong etikanya dipakai. Cocok, Bu? Nggih, sakniki iso dadi YouTuber kabeh rasa tuku handycam jenengan. Modale HP siaran langsung disimpen live njur diunggah teng YouTube wis dadi YouTuber modele jenengan. Makan jenengan sing kirane kok mados maisah, yo mados maisah dengan cara yang baik ben rezekine pun thayyib halal barokallahumma. Lanjut. Terus saya ambil sejarah riwayat bahwa ternyata biyen ketika Kanjeng Nabi nembe dipun tilar sedo kalian ingkang garwa, nembe ditilar sedo kalian pamanipun, ternyata Kanjeng Nabi begitu sedih luar biasa dan merasa support sistemnya niku longko. Anu ngajine sampai jam 1 kan? Ya aku ki lagi cerita serius banget iki. Dan ternyata setelah ditilar sedo oleh support sistemnya, Kanjeng Nabi merasa sendiri. Boten nonton kegiatan ingkang saking intern keluarga sehingga Kanjeng Nabi memutuskan untuk mados rencang ingkang satu frekuensi sing kirane saged ndukung syiar dakwah Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi melaksanakan perjalanan ke Thaif. Menawi diukur ngangge Google Map sekitar antara Mekah dumugi Thaif niku sekitar 98 km. Kanjeng Nabi tindak melampah jalan kaki. Saking kepingine melaksanakan perintahipun Gusti Allah tetap syiar Islam dengan harapan kenapa kok Thaif yang dituju padahal kathah kota-kota ingkang lintu, karena ternyata terkenal Thaif niku dengan warga masyarakatnya niku Bani Thaqif yang ternyata dikenal sangat sopan, sangat santun, bijaksana. Kanjeng Nabi berpikir bahwa walaupun Thaif wekdal niku dereng Islam, maka Kanjeng Nabi tindak tenggene Thaif untuk ngajak tiang mriko syiar Islam bareng-bareng. Dan Kanjeng Nabi pun pakai adab yang begitu luar biasa. Nun sewu kula crita ngeten iki merinding-merinding kula. Lho Kanjeng Nabi niku piantun ingkang pinunjul. Kanjeng Nabi titelnya saja maksum, bersih dari dosa. Tapi salah satu sifat yang amat sangat dicintai oleh Gusti Allah saking Kanjeng Nabi adalah sifat basyariahnya Kanjeng Nabi. Napa niku sifat basyariah? Blegere Kanjeng Nabi bleger menungso kados kula jenengan. Ketika ngelih kepingin dahar, ketika sedih nggih tetep saged ndleweraken eluh. Bahkan ketika Kanjeng Nabi kepanasan nggih kepingin berteduh, ketika Kanjeng Nabi krasa ngelih nggih kepingin dahar kados dene kula jenengan. Lah niki sifat sing paling diremeni teng Gusti Allah walaupun Kanjeng Nabi maksum bersih dari dosa, tapi adab tingkah lakunipun Kanjeng Nabi niku ya menungso piyai ingkang pinunjul dan iso dicontoh ditiru kali kula jenengan sing kathah dosane niki. Di antaranya Kanjeng Nabi niate sae tindak teng Thaif ngajak masyarakat ken mlebet Islam. Nanging Kanjeng Nabi nggih ngangge adab. Adabnya Kanjeng Nabi Masya Allah saene luar biasa. Badhe syiar Islam pamit dulu sama yang punya wilayah. Sowan dong ke tokoh-tokoh ulama. Sowan dong ke para tokoh-tokoh pejabat. Sowan dong kepada orang yang punya kekuasaan. Kanjeng Nabi diriwayataken wekdal niku tindak dumugi sampai 3 tokoh didatangi dengan anggah ungguhnya yang sae. Sepindah dalam silaturahim nek cara basa Jogja mriki dalam ngaturaken sungkem takdim niki dalem niat sowan silaturahim kangge tambah tali pasederekan. Dalam nyuwun izin niki mlebet tenggene Bani Thaqif, tenggene kota Thaif supados ngajak sareng-sareng masyarakat ngaos, ngaji bareng rasane iman takwa kali Gusti Allah pangerane kula. Tapi ternyata setelah Kanjeng Nabi sowan 3 kali ke tokohnya Bani Thaqif dengan alasannya wong Bani Thaqif niku boten saged nerima ajarane Kanjeng Nabi, akhirnya para tokoh niki menolak Kanjeng Nabi dengan alasan bahwa beliau yang punya wilayah, Kanjeng Nabi ditolak mentah-mentah. Padahal tokohnya Bani Thaqif sing 3 disowani kali Kanjeng Nabi sae-saene piyayine wong Thaif, bijaksanane wong Thaif. Tapi ternyata niki 3 tokoh setelah disewuni izin kok nolak.
bahkan menolake mentah-mentah kali niate Kanjeng Nabi, malah ngajak-ajak anak bojone sak budake supaya nolak Kanjeng Nabi. Nek mung ditolak tok ndak masalah. Ternyata 3 tokoh niki ngajak budak-budaknya plus bocah-bocah cilik ngusir Kanjeng Nabi dari Thaif kanthi bandemi. Tahu bandemi enggak? Menguncalke apa? Melempari, kok membalangkan ki piye? Loh 3 tokoh niki lek nolak Kanjeng Nabi dengan cara menyuruh anak-anaknya plus budak-budaknya ngelemparin batu kali Kanjeng Nabi. Loh Kanjeng Nabi posisi piyambakan sak kota niku ternyata nolak Kanjeng Nabi dengan cara ngeroyok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pasrah. Sampai Kanjeng Nabi niku setelah melipir tenggene perkebunan teng Thaif niku wonten perkebunan kurma. Adat tenggene Thaif termasuk teng tanah Mekah niku nek ana wong kok berteduh di pohon kurmanya milik warga, berarti nek wis berteduh kok dibiarkan saja berarti entuk izin saking sing duwe wilayah kurmane niku wau. Kanjeng Nabi lungguh tenggene ngandhape wit kurma kalih nutuli kok nutul apa menutuli getih menutul ya mengelapi bahasa Cilacap campur Jogja kok dadi mengelapi mengelap menutul ngeten kan Kanjeng Nabi di bandemi watu kali warga Thaif niku Kanjeng Nabi ndak respon apa-apa. Kanjeng Nabi pasrah karena piyambakan seorang diri dan tidak memang untuk ngajak perang niku mboten. Kanjeng Nabi rawuh dengan niat yang sae, kondur pun kepingine nggih niate ingkang sae terlaksana. Sedangkan sing ngantem niku cah-cah cilik sing ora ngerti apa-apa, yang ada masalah kan orang tuanya, tapi anake sing dikongkon bandemi watu karo Kanjeng Nabi. Klicir getih niku Kanjeng Nabi niku mung tengandhapit kurma kalih mriksani langit ki karo nutuli getih niku wau. Ditul-tul dilap. Tapi karo nelongso wekdal niku Kanjeng Nabi sampai menitikan air mata bareng mriksani langit niku Kanjeng Nabi ngendikan, "Ya Allah, kula ikhlas sangat niki kula diantemi cah-cah cilik. Mergo cah cilik niki wau sakjane ora ngerti apa-apa, tapi kan wong tuane sing ana masalah. Njur anake sing kon ngantemi aku, ya Allah. Kula ikhlas. Mung ya Allah nek ngene iki carane nuwun sewu ya Allah. Kula ridho niki, kula dipun paringi kegiatan mergo kula mboten nonton daya, mboten nonton kegiatan kejawi pitulungane panjenengan." Kanjeng Nabi ngendikan begitu menitikan air mata kali nutuli getih ngelap getih wonten lamuk niku awan Bu. Awan cara mriki napa? Lamuk. Oh, mega mendung. Kaya bathike wong Cirebon kok mega mendung. Mega wonten lamuk awan. Kemudian awan niki mega niki njur mayungi Kanjeng Nabi Bu. Njur akhirnya Kanjeng Nabi disitulah nangise tenanan. Akhirnya malaikat dipun utus kali Gusti Allah supados sowan kali Kanjeng Nabi, diutus oleh Gusti Allah supaya apa sing diperintahkan kali Kanjeng Nabi dumateng malaikat untuk mbales karo kelakuane wong Thaif, malaikat kan melaksanakan. Akhirnya malaikat niki njur ngendikan, "Ya Rasulullah, dalam nampi utusan saking ngarsanipun Gusti Allah pun paringi perintah bilih Gusti Allah meriksani panjenengan anggen ikhlas didolimi kali tiang Thaif, diantemi dibandemi watu, maka kula niki badhe melaksanakan apa perintah panjenengan supaya mbales karo kelakuane wong Thaif." Napa jawabane Kanjeng Nabi? Ya ora ngono malaikat, niki kula mergo paham bocah-bocah sing ngantemi aku kan ra ngerti apa-apa. Akhire mboten namung malaikat Jibril, ternyata ada 2 malaikat penjaga gunung ingkang ngapit
kota Taif kanan kiri niku gunung, ternyata wonten sing jaga nggih niku malaikat. Dua malaikat penjaga gunung niki sowan kali Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, leres niki ngendikane malaikat Jibril, malah niki pun di ACC kali Gusti Allah. Kula niki nggih sumerep lan kula dados seksi jenengan ikhlas lek dibandemi karo anak-anak Taif, budak-budake wong Taif. Kula mawon lek mriksani mboten tegel. Mergo niki kula pun di ACC, kula nggih kenderek ngrewangi jenengan mbok jenengan badhe bales dendam kali wong Taif. Tak apa ya jenenge? Gunung karo gunung nyaket ki apa jenenge? Njepit. Jepit cara mriki napa? Boten. Nek diapit berarti kan di dereki kanan kiri diapit, dijepit dadi gunung karo gunung ki ditukke. Ki cara kene apa? Njepit ngono. Angel tenan arep ceramah kok ya. Dadak belajar basa soalnya kan nek Jogja mriki basane halus, kula wong apa kan kasar. Malaikat penjaga gunung ngucap, kula siap. Gunung kali gunung tak njepit karo wong-wong Taif, tak ancurke rata dadi bumi. Siap. Monggo Kanjeng Nabi Gusti Allah pun maringi ACC kantun kula miring enggih saking jenengan. Soalnya kula mulai meriksani gemes kula karo wong Taif. Jenengan diantem iku yo meneng bae jenengan ki. Nambah-nambahi jebule malaikat penjaga gunung. Tapi napa wangsulane Kanjeng Nabi? Ya aja ngono malaikat. Mengko nek wong Taif dijepit karo gunung, rata karo bumi hancur wong Taif, sesuk sing arep dadi wong Islam sapa? Wong Taif niki karena memang wong-wong sing bijaksana sakjane. Mung anak-anake mau mergo wong tuane sing ana masalah, wong tuane sing ana problem, anake malah diikut sertakan. Maka saya tidak dendam karo anak-anak ki mau. Karena insya Allah ngesuk aku yakin saka anak keturunane wong Taif insya Allah akan dadi wong Islam sing tenanan. Jeneng Nabi ngendikan ngaten. Dan ternyata sampai detik hari ini Kanjeng Nabi anggen kagungan sifat yang begitu bijaksana diraosaken. Ternyata negara Taif sakniki dengan pemeluk agama Islam ingkang taatnya luar biasa. Maka inilah wau kula nyampeaken ceramah niki panyuwunan khusus kanang napa nun sewu ingkang kathah. Santum li anfusikum. Wong nandur apik mesti panene apik. Sing nandur awon aja ngarep-arep panen apik. Halo. Santum li anfusikum. Nandur apik ya panene. Nah ngono aku direwangi ben nganti jam 1 bengi. Ulang. Nandur apik ya panene. Sing nandur awon aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene ora patoso sae. Nggih mboten? Sing nandur pari wis dilemoni, dirabuk, dileni banyu, ya disemprot sampai-sampai ya ditumbasaken pupuk yang terbaik mawone si digrumut wer. Nah ngono aku ngucap jenengan reng. Ulang. Sing nandur apik montesi digrumut wer, dipangantik, diserang manuk sing ngono matane. Jenengan kawi tau ki salah paham mawon. Sing nandur sae mawon kadang-kadang panene ora patoso sae. Nggih to, Bu? Mosok kok ana wong nandur sengaja nandur ala malah diterus-terusno. Ya sing nandur niku mesti bakal ngunduh. Mula hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita telah menanam pohon kelapa. Harusnya kita masih diberikan kejayaan sehat, masih dipun paringi kejayaan saged ambekan, sampai dipun paringi kejayaan tesi urip. Harusnya kita berpikir, aku saiki iso nandur apa ben anak turunanku iso kebagian tanduran apike kula. Kedahe ngaten. Pramila niki pun jam pinten niki, Bu? Jam 8 ya Allah ki matane aku ora picek ya. Takoni bener-bener ku ya sampean ki ya Allah. Jam 8. Jam 8 menurut waktu Indonesia Sambiroto. Dados teng Sambiroto jame mundur. Berarti jenengan pinter nggone ngapusi. Jam 8. Lanjut niki nggih.
Maka nun sewu sing pun didolimi kantun ikhlase. Karena doanya orang terdolimi langsung tembus langit pitu. Ning ikhlase ikhlas sing tenanan. Karena wahalakal ulama, kabeh ulama, kabeh yang alim bakal hancur illal amilin, kecuali yang mengamalkan ilmunya. Ternyata yang punya ilmu saja musnah. Halo. Halo. Masih sadar? Watos kula mboten dicek swantening jenengan niki kok ngantuk. Ya ngantuk sih nikmat tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Niku paham. Oh nggih. Ampun ngantuk nggih Bu nggih iklan re. Niki sing liwat. Nggih monggo-monggo. Oh nembe saking wingking. Ujar kula jenengan wau niku langsung kondur lho Bu. Jeblek nembe mengantar anak. Oh ya Allah. Niki nggih rencana badhe jam 1. Oh subhanallah. Tepuk tangan dulu dong buat Piyayi Kalasan. Niki kula ceramah ya nganggo dasare ya kula ngaji kula gadah guru ben lek ngaji ora kesasar. Sekedap niki rada mbrebet-mbrebet niki. Kayane niki alarm wis kudune rampungan niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata kabeh yang punya ilmu saja akan musnah illal amilin, kecuali orang yang mengamalkan ilmunya. Yang alim saja kalah karo sing ngamalke ilmu. Sinten wong ngamalke ilmu? Salat ora ketinggalan, teng masyarakat kelakuane sae. Amilin, berarti ngamalaken ilmu niku. Dikire ora kelewat, maca sholawate yo lancar, omong sak omong teng masyarakat sae. Amilin, berarti ngamalke ilmune. Zikir ora lewat. Sampai-sampai antuke gadah tutuk niki boten kersa nyidra karo tiyang sanes. Amilin, ngamalaken ilmune. Seneng sedekah gawe masjid, maring bojone dhewe ora pelit. Amilin, ngamalaken ilmune. Soale wonten bapak-bapak wong lanang seneng sedekah karo rondo tapi maring istri sendiri pelit. Wonten teng mriki. Wonten. Seneng sedekah tapi karo bojone dhewe cetil. Wonten. Subhanallah, pecine warna nopo? Warna ireng. Ya Allah, Pak Kaji Batin untung peciku putih. Jare aman. Ngesuk sing pecine ireng ganti putih kabeh nggih Pak nggih. Tapi tindak haji rumiyin Pak. Moga-moga saged ziarah Mekah Madinah. Dados Bapak Haji Po Haja Allahumma. Sering soale zikire ora lewat. Tapi lek ngrasani tanggane ora lat. Ana wong kene ngono. Wonten. Luwi-luwi wis ora maca selawat, ngrasani tanggane ora kelewat. Aduh, ki bahayane duwe tutuk. Soale lesan niki begitu sangat-sangat dijaga karena njaga lesan taruhane iman. Kalau pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati, kemana obat hendak dicari? Tepuk tangan dulu dong. Ngomong ngono kuwi angel kuwi. Kudu ngaji dhisik mutolaah barang. Soale lesan niki gampang ngucap tapi kadang ora dipikir ngrasani wong apa ora. Pancen paling gampang rusak ngamal niku saking lesan. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha. Kaya wong tumindak dosa. Dilakoni saben dina dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata. Kadang-kadang ora kerasa mergo kabeh wis kulina. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Disawer kok ya ora langsung ditabung modele iki. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana. Birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Birahmatika ya Sa'ake nanging gede akibat.
Ngono disawer ya monene sing kompak. Sawer meneh, sawer meneh. Didelok dhisik aku lek nyawir pira. Kelas aku nyawir 100 ora pantes. Wong gaje Pak Lurah sak wulan karo amplopku sepanggo ya gedhe amplopku kok. Sawer meneh, sawer meneh. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah matur sing sae. Dereng saged matur sing sae lawi becik meneng cara Jogja mriki napa? Amendel. Cara Jogja mendel. Cara nggen kula Cilacap silent place. Oh, Cilacap orang barat. Iki ceramah arep nganggo basa Indonesia, basa Jawa napa basa Inggris? Bahasa Inggris nantang perkara sampean. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala, the God who created human being and teaches them language, which has given grace also we can get together on the Mrs. Hajah Sunarti home our beloved. My peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa taala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently progress Islam. May we belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah. Allahumma. Sampai keprok karo amin ngertos artine mboten. Berhubung jenengan mboten pirsa artine, niki basa Inggris kula ya mung-mungan. Dados niki basane ya campur sari mawon nggih Bu nggih. Niki pun jam 10:30, insyaallah pun cukup nggih. Dereng nanggap dhewe. Saleh panci wau kula pun matur kali baca kula menggawe gasik mawon. Nggih Mbak mumpuni niki pun wiwiti gasik jam 7 ampun milai supados jenengan minggah jam 09.00. Kula paling remen nek ngaji niku disiplin ngeten iki. Jam 09.00 minggah ngaji karo tengah jam. Niki wis 1,5 jam lho lek ceramah. Ora krasa. Ora krasa merem kabeh kok krasa. Mboten saking bingah seneng jenengan mboten kagungan tanggungan napa-napa dados raos seneng mergo ngaos kumpul kepanggih sederek teng majelis ilmu dados seneng nggih Bu nggih mboten krasa dangu ning kene niku wau sik nganti jame mati niki kula dereng dicas nganti bener 10:30 guys. Insyaallah niki pun cekap sekedhik ewang kali kula amargi memang kula niki saking mriki langsung pindah tenggene Cilacap malih amargi ngenjing pagi jadwale kula teng wetan bolak-balik mawon niki. Pramila alhamdulillah niki kula sangat-sangat matur nuwun dan apresiasi setinggi-tingginya Bu Hajah Sunarti, hajat pribadi tapi disengkuyung kali wargane tanda almarhum kalian Ibu Hajah Sunarti adalah piyai ingkang sae. Tepuk tangan dulu kangge warga Sambiroto yang kompak guyup rukunnya luar biasa. Sebentar jangan gugupan kondur, ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing pun toto-toto karo ngucap, "Lara apa bali dhisik wong aku rondo," ngono aja. Aja kondur min. Awit samangke ngapunten kula mboten nonton mimpin doa. Akhinal kiram, Rama Kiai Haji Ustadz Mustafa. Apa PWNU niki dereng kondur kados niki. Ampun kondur. Ampun kondur. Anjir, Pak Kiai Haji Mustafa. Nggih, ngapunten dalam dereng wantun mimpin doa amargi dalam namung saderma santri monggo nderek ngarap barokah saking para masayih. Kita dongake sareng-sareng almarhum Haji Asmawi mudah-mudahan